Ayo tak tekone saiki. Apa sebabnya lusu, susu ku dienek irenge? Ayo, ayo, ayo. Ayo. Nyapa? Kok susu dienek irenge? Diganti dop nyetrum lambene. Senane kok. Aku pegel ya omong karo wong gendeng lho iku. Lah wong senengane ngrembuke masalah gon ngono-ngono ae. Nyapa kowe wong aku wis meneng kok ngrembuk ngonoan kuwi nyapa? Aku ngomongke Pak Minto lho. Lah ora akeh kowe sing muni jasu-jasu. Mau, ayo. Ora apik dipersani adik-adikku mau. Kuwi ora ana kupinge kuwi. Sing ngomong ora apik sapa? Nak susu ki ning mata ora apik bener. Siap. Nembang Mas Gareng. Mah. Mah, oh, aku arep jajal sing niki sik kok. Sing ndi coba sing ndi? Niki lho. Niki lho. Niki lho. Niki lho. Nggih. Weh, senenganmu iki sing seger-seger. Lho, suwi kula Mas karo tengah tahun mboten petuk Lusi Brahmana niki. Piye, piye? Ngadek kok yo, ngadek kok. Rasane duding nyulek. Ora lek ngeten iki lho, ngeten iki lho. Lho, lho. Lumbuh. Wah. Apane? Wah, kuwi kaya sumur kimplah, kimplah. Banyune, banyune piok piok piok. Kok yo ngenyek neh. Oh, ngenyek yo ning jeding ning kene ora sek mampun aku. Kuwi ngek. Lah, enak kok makan bareng ora sopan. Lho wong nak makan karo ngenge apa hubungane yo senengane. Kok tambah gila nih kuwi yo. Senengane ora ono hubungane. Oh, sek nuwun sewu. Mbak, merasa melu-melu dalange. Enten napa wong kula niku? Ya aku mau ngelokne aku kimplah-kimplahnya apa? Repok kimplah-kimplah repot tak sampir nanya apa urusanmu? Loh, kamu jangan memandang sesuatu, mendengarkan sesuatu dengan negatif thinking. Ini yang dinamakan core of the truth ini ngene. Saiki lho ora dipandang dengan negatif thinking. Apa? Kimplah aku kimplah-kimplah. Kimplah-kimplah rezekimu, kimplah-kimplah karyamu. Ngono lho. Marem lek dingonoke marem. Gak mau gak ngono muni kimplah-kimplahne dodoku kok. Gak ngono. Aku wis ngerti arah pembicaraanmu iki. Aku iki wis menep aja mbok ubal-ubal meneh. Wah, aku menep-menep wong ngrembug kok masalah nuwun sewu. Ini tontonan sing iso kanggo tuntunan mengedukasi kanggo cah nom-nom cah cilik-cilik. Lho, jenengan wau nuwun sewu. Caturan kalih Mbak Lusi ngrembug susu barang niku saru. Saru. Ora apa susu. Saku caturan karo Mbak Lusi ngrembug susu apa suwarane abang apa kuwi? Nak dinalar niku napa enten edukasine? Enten napa jenengan kok ngrembug ngoten? Napa kok susu ora ana sing ireng? Jenengan ngerti ora? Ndang ngerti aku. Mergo irenge nglumpuk ngono lho, tak mengi ya sik ya. Sik tak mengi. Orang tau dilolohi gelungan sinden hek. Kok malah saya akeh lambemu. Ayo tak tekone saiki, apa sebabe lusu susu ku dienek irenge? Ayo, ayo, ayo. Ayo. Nyapa? Kok susu dienek irenge? Diganti dop nyetrum lambene. Senane kok. Aku pegel ya omong karo wong gendeng lho iku. Lah wong senengane ngrembuke masalah gon ngono-ngono ae. Kenapa kowe wong aku wis meneng kok ngrembug ngonoan kuwi nyapa? Aku ngomongke Pak Minto lho. Lah ora akeh kowe sing muni jasu-jasu mau. Ayo. Ora apik dipersani adik-adikku mau. Kuwi ora ana kupinge kuwi. Sing ngomong ora apik sapa? Nak susu ki ning mata ora apik bener. Ngono. Wis ditandani wis sore mau tak briefing Mas Gareng, Mbak Lusi nek panggung kita harus mementaskan yang bagus-bagus. Lho niku lho. Nah, ojo sing apik-apik mergo nggih tuntunan. Lah, tak peling aja sok ngrembug perkara susu. Nah niku lho, lu kok akeh kene lho iki. Dibaleni ne malah. Lah iya diomongi aja nuwun sewu. Susu itu yang bergizi. Ya. Tetapi nuwun sewu gizi itu bukan hanya dari susu, tapi makanan dan iman kita. Iman kita itu bagaimana? Kita mendidik memberikan gizi yo ndonga yo ngibadah lho ku lho ndonga iki susu iki sing atos susu apa njajal lho yo susu jaran duk omong om bali rono neh susu sing atos apa susu sapi eh salah susu wedhus oh salah kok kene susu srini salah apa susu sapi susu sapi salah aduh kilap aku sorry bos sorry lah napa? Susu napa? Suzuki. Oh. Susu iya, montor. Suzuki kono ta. Kae ora mung atos. Apa? Kae panas dilaten kenal pote ngono lho. Enggak dilaten dhewe. Ane kok. Oh, niki nuwun sewu. Heeh. Panjenengan ki nggih nuwun sewu nggih. Diantu-antu piyai mriki para pirsawan mriki luar biasa Mbak Lusi saking Ponorogo. Wah, kabisane nyanyi saged goyang saged. Neng nuwun sewu. Lho, Allah Allah. Kaya pitik dibanyoni. Mengkorok, mengkorok. Wong suwi yo gak ketemu.
Mbak Ayu. Seneng kok bombong kok. Seorang wanita iki lek dibombong apa wong lanang bojone apa meneh lho, bahagia bangga, mekrok eh. Ya mekrok-mekrokne aja ngengkrem, nak ngengkremi netes kowe iki. Lho, wanita itu harus menunjukkan keseksiannya, Le. Ya seksi-seksi ki nom-noman ki ra tuwa yo mlengkung. Uhak, uhak, crit, kowe tuwa. Hop. Apa rumah samu sengelek ke wong wedok to lek sole tuwa? Alah-alah. Umpamu awakmu ki minta darsono ya. Oh, sik aja aku. Mau. Nyapong kowe wedi, nyapong jenengan kok wedi dinggih cocok. Ngontongi mboyo liyane aku. Ora sah. Aku dipadake minta. Mau. Terus apa? Loh, aku yo gareng ngono wae. Iya. Awak dhewe wis aku umur 70, kowe umur 70. Mlaku. Kowe 70, aku 80 no. Iya yo mlaku. Saya tuwek. Iya. Alah kudu nguyuh. Wenguyuh ngendi? Alah le iki dlabret ape nang kono nang wedi-wedi. Aku arep nguyuh ning rasane nyopot ta to. Tulung copot. Nyopot ta dhewe gandono nang kene. Wis saka ngendi iki mau? Aku ki bar toko omahe Minto Darsono. Saiki wis suwargi. Iya, lha kok kok ya krungu. Tenopo jenengan enten napa jenengan? Terus, ha wis. Lho, nek aku umur 70 iki 80 apa jenengan wis dadi bongko wisan. Lho ya, awake dhewe 70 iki ndek wis dadi balung kaya pipa. Karuan. Unggon aku 105 lak seurip kathah. Sopo lek mbahku dhewe? Mbahne jenenge. Wis rek, kowe tak pujekke gareng umurmu sok teko 140. Matur nuwun. Nggih, sembah nuwun. Ning mulai 80 wis lumah-lumah tok. Wis ora apa-apa. Wong dadi kembang amben kok dadian. Lumah-lumah tok. Nah ya iki didongake Pak Minto tetep sehat sebab ngopeni pawon semenakee iki kanca-kanca kabeh iki bergantung hidup karo Pak Minto paribasane. Ya didongake sehat. Ya panjang umur. Heeh, liyane kiamat kok dari gedhe kendil-kendil dhewe. Golek tanggapan sapa? Pengarep enak lho iki tetekane. Nek ta terus lek kendil-kendil dhewe lek mati sing gotong sapa? Ya mbah paling gondol sapa ya. Oh ya pengen kendil-kendil dhewe ngono kuwi. Mbah aku arep dageli sapa? Lek ngono kowe pengen mati dhisik. Mbah aku nang dhisik. Lah nyapa? Anakku sih cilik-cilik kok. Lah tapi ya arep mati keri. Ya mending keri no. Keri ku sing angkatne sapa wong Pak Mudin barang wis reneng. Oh iya ya. Kali aku. Nah ya aja ngono jeng rembug wong mati. Enggak, aja. Heeh, ngono. Aku mau nyapa. Aku nak mati wedi siji aku. Nyapa? Yen didusi. Ya mati kabeh ya didusi. Isin. Apa enak wong mati isin? Lah iki. Mati ki sare lor kidul. Wis ngedusi kowe mau gebek-gebek ngene apa. Alah sing ngedusi aku gak trimo ngono. Alah tak cecoki. Penak men ayo iki pecician apa nek kae iki biayaan biyen aku. Aja jadi ngeneke. Apa nek crito lah. Iki ora bejaji yo. Kurang ajar. Nggih, Dik Gareng. Nah, sing tak wacane sik Mbak Lusi Mas Gareng. Napa? Nah, geng dalu, geng panggih kula Pak Kus, Pak Sutanto, Ploso Kerep Blitar, Kota. Matur sugeng Riyadin lan nyuwun gending trimo nyawang. Matur suwun. Kata nggih Pak Mundutan nggih. Assalamualaikum, katur ki Minto Darsono ugi Mas Gareng ugi Mbak Lusi ugi segenap. Amin. Amin. Mboten kula ewangi siji-siji lho. Wacana niki. Nggih, mesake wong nggih rada sudo netra. Kurang ajar. Wis sik titis yo Pak Lurah. Titis apa plus 5 wisan kok. Kok maca. Napa Pak Minto maca kok dadak adoh-adohke. Aku biyen sekolah itu nggon pojok ra peti keto. Iya. Jajal wacanen. Gubuk Semoro kembang rawe gelang kalung menika kagem rimbukan. Nggih. Bapak Haji Sukamto wis kono. Salam katur Pak Dalang saking Pak Jumirin Buntaran Kidul Dam. Maca rasida. Minal aidin wal faizin. Kula nyuwun lagu tawi gending jangkrik genggong serampat jamong kangge tombo adem diteruske Gungguminan Tayuban. Sampun sugeng mangkarya. Amin. Wes. Ono. Ahmad dihukum warahmatullahi wabarakatuh. Iya ta iki iso maca gak? Oh, assalamualaikum. Astagfirullah. Warahmatullahi wabarakatuh. Sing pertama mule mau maca piye? Sing Ahmad dihukum ki sapa? Itu matane picek kok kuwi.
ngono kok ngelok-ngelok dalang mripate dhek katarak ngono. Lah ujug iki gareng iki kira kok ngono. Lah didrah rasa masa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katur. Katur. Tak kira katur. Diwaca aleh. Geledis. Katur. Bapak minta darsono ing sasono Palereman. Pagelaran. Kok kaya wong mati to, Pak. Kepalereman. Duh, kamu elek oleh banjur. Sasono Pagelaran. Biaya oh, riaya. Lek waca mah yo biaya. Batinku kok biaya kula mboten saged suwun. Timba iki padha goblok kowe. Riaya, riaya. Riaya kula mboten saged sowan niki kula ngaturaken sedaya kalepatan kejawi saking menika. Kula nyuwun gendhing banyu langit. Iya ya. Gubuk asmara kali sesi demani. Abakmu mambu lirang. Gendhing menika kula aturaken dumateng sedaya kanca-kanca saking Blitar sugeng midhangetaken. Ya ampun. Mugi dados sukorno ning penggalih matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngati-ati, uang. Ngati-ati lomboke metu nggo. Banter-banter. Wong nyuwun gending pepeling sak bawone. Aja lamis. Kula tu jok akan lek gendeng kan nulari ta dum mateng jarno wae jarno wae sakno sajak iki wis nemen ya rek ayo wong sesasi ra tanggapan ora mengutang tok iki lambemu diomongi lagu menika katur katur nular nular ya wacanen diwaca katur nuwun sewu nggih yo tak sangoni. Nggih. Iki mau sing nyuwun Mbah Santo, njaluk apa ke mau? Sinar Dunia. Endi? Oh, merek kertas deh. Diedrah kula dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nyuwun gending pepiling sak bawane aja lamis, kula tujuaken dumeteng. Dumateng ding warga Arya Rangga Ding Blitar. Aryo Jeding saking kula Mbah temeni sak kon temeni iki mripat katarak Mbah temeni ata mm ni temeni ata mm ni temeni tumen yem tamen temeni sak kanca Aryo Blitar kudu dilayani enten bebungah 200.000 ning gek dicicil 20.000. Heeh. Kok ngene kok nyicil barang ya pas ngeten iki. Nggih. Gitu rancang betul. Nggih. Wah, laris. Kowe gelem ora? Mas Gareng. Nah, aku nyuwun gungan panjenengan bawa roman karo Mbak Lucy Brahman. Siap. Nggih. Nuwun sewu. Gelem. Niki diaturke menanipun Bapak Lurah Aryo Jeding. Bapak Amir Dalasan Bulura. Gayamu. Belum ora? Ayo ning engko. Aja sing wingi tak klothok. Nyah, belum ora? Ma. 20.000 lho. Ma, aku lek sepuluh enggak aku lek 200.000 gelem. Alah, biasane wingi nambahi 50 lho. Lek 200.000? Gelem. Derek nambahi 55 pasarane 75 sak klosone kok. Lambemu. Piye? Sopo sing ngomong aku 75? Sopo? Aku no kok kurang ajar 35. Bodoh. Kuwi duduhe wis kimplah-kimplah. Nggih, nuwun sewu. Niki kok ken napa kula? Roman. Bawa. Bawa sinten? Pian gandrung aku. Bawa napa? Kok bawa sinten piye to? Lah ki bawa maksudnya bawa Leksana apa sapa? Ya bawa piyai loro sing ketok romantis ngono ketok le garang ki bagus. Oke. Diajeng. Diajeng Sri. Diajeng Sri Bombok. Ana apa panjul? Lan Sri Bombok lan kowe
Lu tungkas sarung? Ngajar. Iki tenanan. Ya iki awake dhewe kowe cipta rasa aku kamandoko lutunge urung iki. Oh lutunge ka sarung. Iya. Ya. Cipta rasa. Kapang rasane atiku diajak. Estu kados mekaten marang tandus tekaning batin. Kepiye rasamu? Nampa katresnan pun Kakang Kamandoko. Hm? Semanten ugi kawula, Kang Mas. Sampun kapang sanget raos manah kula, Kang Mas. Kepenakno anggonmu jumeneng sik ya, Diaji. Injih, Kang Mas. Lutung, ngomong. Ket-kete wae. Wah, peran lho kok nesu lho. Nesu itu napa lho jenengan iki nesu perane iki cipta rasa Kamandoko lutung. Lutunge urung ngomong kok dardor-dardor. Wong ngono kapang-kapang kok ngamuk ya. Senengane. Wong piyai semono kae golek lutung kok seneng ngarep, mbok seneng mburi akeh lho kuwi. Lah wong perane wong telu tok sing nyekel mik wong telu kok. Lah dicekel mik lah ya kena. Mboten enten, ngoten lho. Diajeng. Injih, Kang Mas. Pelok mawon. Nenem pelok biasa nur sewu pelok biasa mawon iki sapa lho gendingan ngono iki pelok biasa yeneng tawang ana patung para lutung-luntung ingkang wonten mriki Kang Mas. Iki ora dereng dipun pakani menika Kang Mas. Janjane uwis diajeng. Nggih. Nanging bos lutunge sing ora gelem makani. Nesu. Oh, lutunge persis ya. Cahayu. Aku ngenteni. Nuwun sewu pelokipun biasa mawon. Nggih. Lutung ki rasa omong. Lutung kok cerigis. Lutung ki yo ngaku ngono. Waspadakno ki wit apa, Diaja? Menika. Iya. Menika wonten wit jeruk, Kang Mas. Wit jeruk iki bakal tak panehke kanggo sliramu bukti tanda tresnaku marang kowe, Di. Kados mekaten, Kang Mas. Kowe jeruk apa kacang? Telak. Kok nesunan lho jenengan kok telak-telak lho. Wong jenenge perang ki ora entuk duka. Lah wong jenenge ngemek wong ayu, ngemek wong ayu, ngemek bojone ora masalah. Wong gandeng-gandeng kok ngemek debok. Ha iya. Ya men. Marang meko engang koso diajeng inggih kula wonten cipta rasa nang ngarep ketok le Kamandoko kumantil kantil dijak lumaku lagu sajroning taman makam pahlawan ini diajeng inggih kula wonten ora sah direwes yen ana swara ingkang tanpa rupa ya inggih menika tegesipun swara dedemit Kang Mas udu entut diajeng suara tanpa rupa ya entut kok ngundi-ngundi demit ajar suara tanpa demit jalan rupanya kok apa ada entut kok rupanya kaya abon ya apa ada orang sun takon wa nyandak bunda tani reki monggo sami tindak wonten taman kaputra. Jebul garenge picak. Dang. Ya omongane cilik ning jero ngabangke kuping nguningke untu sampeyan omongane. Serane wong garing kok picak garing ing dinggone kira diajeng. Inggih. Re, rene. Aja cedak-cedak marang pun bebendu kaya ngono. Janji janji Kang Mas pirang-pirang dino kok ora mbok resiki kok piye nopo kok rodok ngembes-ngembes iki sanes curek Kang Mas apa namung kopok ke mawon
kang. Gila nih, gila nih. Lah iya ngono apa enek sinden ge enek cureke kopoke yo rek nek. Kok kaya ana laba-laba gandul-gandul lamatan ngono yo wudu. Lah kopoan. Janji janjiku eling. Kula kok jamu sangat mboten dipun pangku to Kang Mas. Biasanipun kula panjenengan gendong. Iya, iya. Nggih. Iya jane arep tak pangku. Nggih. Ning mampu ora. Mboten wong kula niku namung sekawan dasa kilo, Pak. Oh, kaya ngono ya. Nggih. Tak sembadani apa sing dadi sediamu. Waton ora njaluk tumuring lintang lan rembulan. Waton ora njaluk sandeng kelawan pangan ya. Yang kesan kek lungo. Iya iya. Ku jane sinden apa wereng kok ganase ora umum lho. So madotra sing tias ing so gandes luwes ning ngembes kowe ya. Wah, waduh Pak, Pak, Pak. Dalem. Iki lho, iki piye carane iki? Wah, waduh Pak, iki sesuk golek iki gunting dipemek dadake krecek Pak iki. Tenan kuwak-kuwakune rom kopi ta Kalimantan. Ilani. Yo. Ni masing sun marsopo sinak senan ambek setrumne aku sapa du jungkel kaya rono iki lho angel wis pratenane angel wae digandrung kok getak-getak wae digandrung kok disblulone jungkelne kono piye enak ditampani bapake iki lho gelem sing topi putih iki lho meng nyangin awe, nyangin awe. Nuwun sewu, iki dulurku dhewe. Eh kok jenengan wirawiri ngono lho, bapake wong. Ning lek luwih apik awakmu to coba saiki lek bae lek lambe, lek sampean. Irung coba. Ayo, kangge cara truwelu. Lecet pombe amit-amit. Amit-amit jabang bayi napa? Napa kok amit-amit jabang bayi? Lambemu kok ben apa? Ben apa? Ben ora nurun anak putuku. Ya ora bakal nurun lho gawe nurun karo aku kok. Pambe amit-amit. Tapi lek wong garbeni ibu-ibu lek enek barang olone gak entuk ngelokke. Sing ngomong gak entuk sapa bojoku iki lho ngelokke Pak Minto asline. Jan iki ndelokke nggon YouTube-YouTube mune. Pak Minto iki dalang saka ngendi to? Tulung Agung iki dalang kondang kuwi. Lho. Lurah to kuwi, lurah. Wong gede dhuwur ganteng ya. Hooh. Sayange siji. Apa? Ketoke arep bongkong. Maksudnya iki bongkong-bongkong Sukertone ning urip rejeki sandang pangane. Oh iya. Aku wedi norat dijakneh no aku. Mediyen iki wuh kuwi idu geni jalma limpat seberapa tamat. Padha yen Banaspati. Terus, terus. Ni masing sun prasapa. Sinak senan bumi awas langit tangis sing tias ngenteni pa coba mas, garapan coro kedirinan nganggo coro samboyo. Oh, jaranan. Jaranan. Oh siap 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 siap. Oke. Yo, kreatif kang Muslimaku. Sing sak ngerti kulo, kulo Jawa Tengah ora ngerti sing ngeten-ngeten kok nggih. Heeh. Oke. Ben dibantu karo Mbak Pipit. Yo langsung dados. Wong endi wong? Wah, sing kuwedi kuwi. Oh,
mati lagu. Jenengan antarané Mbak Pipit karo Mbak Lucy iki cara pilih-pilihan panjenengan pilih lendi? Ngapa? Bisa kan milih Pipit karo Lucy? Hah. Milih Pipit. Ha kok milih Pipit? Kuwi gedene tanggung nek iki gedene tenanan. Waduh. Iya. Iya. Gedene tanggung nek iki gedene tenanan. Heeh. Tenane kene. Ning Sembodo kok kuwi. Sembodo, wah anggar piye carane malam pertama wis bingung, rasa bingung. Ya. Cemplung ke ngebak anggar mak blukutuk ya iki. Wah, dah.